cani, poco de culera y pilla el rayo de la lista y yo ves la lista, yo vengo barco barco, yo ves vale sacar, yo ves tuve que hablar, yo ves la que no te calar. Tú caparra te rosa, ya ni chico pille, o barco tú tú pocho. Ku omongan lah kok malah menengan, lah kok masalah paham tadi bublak kekancan. Sorry, bukan di piye-piye. Yowes jelas kau aku, yomu ngarep genake. Genake liwat laku, ben tambah soyo saku. Saku dulu omonganku, ben ora dadi batu. Gulung kesadarane, ben ora koyo ngene. Aku mah bingung dhewe, katung rada nguteke, nanti bola pikirin. Uwes koyong ini bukan nikah gulung kowe. Uwes ku pengalaman ben ora salah kaprah. Nanti kejeron pikiran le mikir dadi susah. Koyo kowe elingo opo-opo niru kene. Uwes yo ora popo tak tungguin kone. Kang bang kami kok kowe golek rai. Biyen rai jenan disai. Uwes lali kita kowe kowar-kowar. Koyo uwes paling tagar. Koyo uwes gelar wes lagi nasi dalar kambang kami kok kue boleh rai biar rai dengan kita itu coba sali kita coba keluar koyo wes paling tagar koyo wes kue gelar wes lagi nasi dalar halo mas apa kabar ini kau minta hafetan kue tak kenake kok malah tawang pulang tak kepentok gelegar dari kok buah jakar kabut koyo siko di pasar cakep sangat tenang tak kira kowe preman tentu mau hapusan tak kira sangat tenang kowe kok railing nek tutup layu nanti kene dituruti kok masih mentai ra perlu nggo rombongan nopo meneng nggo bagian mentalmu isih tumpon krono rene nggo rombongan aku dhewe tumbah wani ora perlu nggo ajeni rai sing mau bikin lelek kubo bukan tapi dari ini kebiye dia jadi langer teni bang orang berai opo orang rumah tani kong bayi bini kone lah kok malah nanda rame mengkona ngejeje dan langsung telepon pekinane kang bang kami kok kue kule rai biar rai jenan bisa ini yowes lali kak kue goar kok yowes paling tanyar kok yowes duwe gelar wes laken kok sialar kang bang kami kok kue kule rai biar rai jenan bisa ini yowes lali kak kue goar kok yowes paling tanyar kok yowes duwe gelar wes laken kok sialar.